tujuh dan enam belas luah gini lanang gitu yo karek milah gitu deh 16,5 iki 18 karek milah karek nari duit guys iki. Macem-macem mergone. Iki doro ya, Dek? Lanang kok ya? Nek doro sekitar piro, Dek? Doro ya sekitar 12-an 10. Oh, 12 mung nangsal nggih. Iki 12 doro. 12. Loro punjul iki berarti 12 juta. Ora kok 2 juta ngono ora. Basane ning ponan ngono, gitu ya. Aku mau pertama rene ya ora mudeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi lur. Nah, iki lanjut jalan-jalan ning pasar pon. Iki aku arep mlebu ning stand sapi, stand bagian sapi. Kita akan melihat perkembangan harga sapi terkini di pasar hewan atau pasar pon Kabupaten Blora. Oke, Lek, di dagangan apa iki? Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah iki ketemu batae iki. Lah iki alhamdulillah apa, Bos? Iki rego sapi piye regane? Ya, apa ya ndelok barange, Bos. Nah, barangnya apa ya? Stabil apa turun apa naik? Nah, aku ngono, Mas. Ya nek barange apik lumayan. Oh. Emang prei tak? Prei de iki arep mantor rego sapi lho ceritane memang. Pak E sing ngopeni ya. Aku lak bagian delok-delok regong iki ya. Heh? Ya. Sik ya, Dek, aku tak mlebu sik, Dek. Mlebu ning pasar pon. Kiseng sapi cilik-cilik. Cilian pinten, Dek? Cilian pintenan ngeten iki. Regine pintenan cilian ngeten iki? Maksudnya niku niki sampean. Tanglet regine pintenan? 6,5. 6,5 nggih. Nggih pinten sampean? 6,5. Oh, nggih. Oh, sampean nang. Tak lebokno YouTube, Dek. Cilian 6,5. Iki gambare. Yalah. Iki pasar pone rame dino iki. Ramene pol. Info rego cilian iki 6,5. Iki sing rego cilian. Pilihane akeh ning kene. Kira tak mlebu. Jalane rodok jeblok. Bingung iki oleh milih. Golek nggon sing rodok gesek sik iki. Wes lagi. Bare. Pintenan dhe ngeten iki. Pinten? 16 luah nggih niki nggih. Ha iki 16 luah iki. Lanang gede yo. Karek milih iki yo, Dek. 16,5. Iki 18 karek milih karek nari duwe guys iki.
macam-macam regane. Iki Doro ya, Dek? Hah? Lanang kok ya? Lanang. Nek Doro sekitar piro, Dek? Doro ya sekitar 12an 10. Oh, 12 mun nangsal nggih. Irolas Doro. Rolas. Loro punjul iki berarti 12 juta. Ora kok 2 juta ngono ora. Basane ning konan ngono, ya Dek ya. Aku mau pertama rene ya ora mudeng. Kok 6 punjul jebule 16 juta lebih bisa dinego ngono ceritane lho. Iki mlaku rodok ngetan. Enggak. Ini 5 punjul berarti 15 juta lebih. Itu bahasanya. Makanya 5 punjul. Niku pinten, Dek? Pinten? 16 punjul. Oh, regane ngono carane iku. Wes, wes. Niki regane stabil apa naik, Pak? Ya, harga stabil, Pak. Stabil nggih. Ada turun sedikit. Ada turun sedikit malah. Nah, ini kesempatan tuku, guys, iki malah, guys. Kesempatan tuku iki regane rada medun. Lah iya, Pak. Niki mangke tak lebokno channel Sahabat Al Arif Blora, Pak. Oh. Niki pinter regane, Pak, niki? Niki 4000 3,5, Mas. 3,5. Iya. Berarti 13,5 nego nggih. 13,5. Bahasane ngono, 3,5 iku berarti 13,5 juta nego ngono, bahasane ngono. Oke, oke. Iki kesempatan murah, dulur-dulur nek pengen tuku moro ning Ponan. Oh. Oke, oke. Iki rada-rada medun ya, Dek, regane. Medun nggih, medun. Kesempatan iki lho. Ambo iki milah. Nggih. Hah? Wis. Bingung iki ndelok e. Iku wedi. Pintenan iku, Pak. Dalam 17 lebih ini. Nah, nggih channel YouTube, Pak, niki kok kathah pemirsa sing tanglet rego sapi teng Pasar Pon Blora. Niki 17 lebih semua nggih. Gudi-gudi iki, Lur. 17 lebih gudi-gudi. Ya mau rata-rata regane sak mono kuwi. Rego lanang, rego wedok. Wes, wes, bingung iki aku ning kene. Kudi, kudi ni. Niki pinten deh? Songol luai, Pak. Oh, 19 juta lebih ni. Songol luai maksudnya 19 juta lebih. Bahasannya ngono neng Ponan, Lur. Nah, niki kudi ni nih, Lur. Songolas luai. Ya, muka-muka video ini bisa jadi referensi sedulur kabeh nek pengen tuku sapi ya dolano ning Pasar Pon Blora. Ya wes iki wes sawetara iki kontene ning sapinan iki tak tutup dhisik iki ya, tak tutup dhisik kontene ning sapinan iki karo mulih tak sotengke situasine. Muga-muga iso bermanfaat, iso menambah informasi bagi sedulur semua. Pesanku nek ning Ponan tetap hati-hati dan waspada terutama dalam membawa barang bawaan karena situasinya sangat ramai sekali. Yo wis ngono sik, Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sehat, seger waras. Sapi sing wis digo metu ngene iki berarti sapine wis payu, Lur. Sapine wis payu, wis arep digo bali, diunggahno truk apa diunggahno ning gone hol tempak ngene iki. Yo iki carane. Mas Bakir. Wih lah, iki ketemu dulur lanang iki.
Mas Bakir nek golek sapi. Ndelok-ndelok kahanan. Oh iya iya. Iya ndelok-ndelok. Iya Mas Bakir matur nuwun. Ketemu dulure iki mau. Ya lur, iki pemandangan situasi dan kondisi di Pasar Pon Blora pada hari ini terpantau rame. Wudi wudi. Iki sapine gudi arep diunggahno, guys. Budi arep diunggah no, carane piye iki ngunggah no ne? Diunggah no ning kolte pak. Coba didelok iki. Cara menaikkan sapi. Oh ngono. Carane ngono jebule lur. Lagi iki aku ngerti. Carane ngunggah no sapi. Wah, sak tepak iku nggo diseni papat.